kok setumpun. Brebes pilih aku nalikane
Satu dua tembang sudah. Terima kasih buat masnya ya, requestnya Keong Racun sudah, sampun matur suwun. Mas Bani gak apa-apa wes, pokoknya nyawer gak apa-apa wes. Gak apa-apa. Mas gak lagi? Gak lagi mas? Gak lagi? Apa? Requestnya apa lagi? Segena. Citra apa cinta gitu nih? Citra. Sing piye ku ke? Piye ke? Cinta akeh iki judul lagu cinta iki. Lah tenan to. Lagune piye wis? Karang cinta dibakar dalam. Sido mas, kancaku arepe OTW. Ya, apa ini? Masih lali lagune koyo ndi iki. Bu-ibu iki lali ya. Sayang bae duduk kuwi. Oh iya. Tadi ada yang request kasunyatan mas. Lara. Ora gampang mombo aurat lelagon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe kepincut wong liya. Muga kowe
ati kurang liya kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging untuk aku sing duweni ayo ditomo iya Sol ora gampang nampa lelagon iki nanging aku wis nyoba nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ayo aku ragu yen iki sliraku nanging atiku wis dudu duweku Gusti dan sang rugu apa panyuwunanmu muga kowe ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging untuk aku sing duweni ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni